Jane, Sri Pumantono.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu sagunging pakurmatan kawula nuwun. Linambaran sedaya yuwana titih sing marsudi marbawaning budaya tulus. Rinengga manis arupi pambudi sinawring rambatan tali tarmaning Gusti Kang Maha Asih. Wilasaning pangeran babaring katentreman pamoring kanugrahan songsong agung kawilujengan. Mugia sembada hangayomi sangya hangastuti sagunging pakurmatan kawula nuwun. Kunjuk katur wonten ngarsanipun para pepundhen para bini sepuh aji sepuh dan kasepuhan ingkang hanggung maestuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang tansah binundi saha kinabekten. Wonten ngarsanipun para priyogung dereng nata para pangemban pangembating praja satriyaning negari minangka sangsang pandamandhaming kawula dasih ingkang tansah katuran sagunging pakurmatan ugi linangkung wonten ngarsanipun Bapak Haryadi tiyang sekalian garwa Ibu Suyatmi ingkang hamengku gati ingkang tansah langkung kawula bekteni suprabah katur kadang-kadang werda muda taruna ingkang tansah sinudarsana keparenga titi wedal sonten punika marak sowan kadang-kadang Neas Nada NNS Production marak sowan modering Wisma Paiwahan Wisma Palenggan panjenipun Bapak Haryadi tiang sekalian garwo Ibu Suyatmi kinaryo suko pari suko kinaryo ngeregengaken swasana sautawis anginipun kepareng tasa kurang kentas pituluskan putri kinasih amolok rame agen Dino Rorayu Cici Rahmawati SPD ingkang kadhaun jinatung kami Roko Mas Bagus Aldo Eka Nugraha AMD Keri Dewi kok KBN putra kesatu almarhum Bapak Metrius SEMM Ibu Emi Supriyati SE saking Jalan Patimura Gang Raja Wali 11 nomor 7 RT 9 RW 2 Kelurahan Banjarsari Kecamatan Metro Utara Kota Metro Lampung. Sowanipun kula sakonco mboten kata lumben kadherekaken kadang-kadang penyanyi ingkang samangke kepareng jengkar saking Palenggan kinaryo suko pari suko kinaryo ngregengaken swasana sowan ngabiyantara saking iring tengen kiambak kepareng marak sowan Mbak Putri Paramita. Sowan malih Mbak Uut Salsabila. Assalamualaikum.
salto. Ugi kula Wahyu Jambul saute sundal dereaken kanca-kanca NNS Production. Kinaryo suka pari suka kinaryo ngregengaken swasana. Ugi katampi katur para tamu para lenggah kagung wiwah putri. Purwakani sowanipun kula sak kanca setunggal tembang katuraken salam pambuka kanca-kanca NNS Production. Ugi katampi katur wonten ngarsanipun sanggening para tamu setunggal tembang katuraken salam pambuka saking konco-konco NNS Production. Monggo all artis. Oh,
Yoga ke aslinya tukang tebang kabeh. Ula rosa. Kelo, kelo si tukang tebang si paling kono kelo. Stati penggerang apa kuwi? Anu monitor sound. Jujur niku asline tukang ngabari sing ngebas. Ya. Moga Mbak Putri.